Gawe kaget atiku. Slamet tekamu lho. Pengestune Kang Togog. Slamet Kang, aku ngaturke bektiku katur ya Kang. Ya tak tampa. Kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem saba mrene. Pendak-pendak nderekke ratu gustine awake dhewe mesti aku ndadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedagan iki kok kowe tekan ngomahku iki ngopo? Eneng apa lan wigatine apa? Mara gage kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gok. Ya ming sepi. Sepi tegese? Nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. Terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah. Lho. Jare ndelok TV. Aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere wis mulai iklan tak tonton. Ayo kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Gak. Oh, ngono ta. Heeh. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nretek mrana-mrana ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta? Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem dolan ning omahku ki jane ngopo to lho? Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparo do saba. Hok. Saba kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gok. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu, biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapa e? Bata kok gedene 50 senti. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saora-orane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab nding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malem Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra tlatah Sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nitih kereta kencana jeluk ana ing omah kene terus mlebu terus sak pejagong karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakaku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak cek jumlek ora tau saba mrene, nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus? Lah ya jagongan karo aku sauwen-uwen mongko blas to, anak Semar ki ora ana sing tekan kene. Mongko jane Semar ki adhiku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pakdhene, ora ana sing ngaruhke karo Pakdhene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anake Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ana ning tlatah Sabrang, ning dipestheke utawa ditakdirke, dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya, nek pisah wis pirang-pirang abad, wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Heeh. Semar njaluk kanca nduk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teka Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teka aku kuwi ya sama dulu. Sama saja, sama saja. Ngono lho maksude. Heeh, ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cah edan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpantara prapteng sukune ngargaram kang tumingal. Ong Geram kang tumingal dendeng saingga praja. Om Kocap kacarita nalika semanten eling-eling ki Lurah Togok nggih Sang Hyang Catugara ingkang Ijawantah. Sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayoh. Dadak sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking ketebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki Lurah Bagong ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan Jurang Porong. Mangkono pangudas marane ki Lurah Bagong. Assalamualaikum, wa. Wa. Aku rawuh, wa. Petegak. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora? Rak ming padha karo diisin-isinke ta kowe, Gong? Lha kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung? Sajake. Wah, wah, aduh liwat niki, wah. Lawange ndi, wah? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, cah kentir. Wis aja tok wangsu ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, wah, petegak. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kang sabuk bandil ing ong. Teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng, wa. Aku ngaturke bekti ya, wa. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilong. Andeng bilong lali aku. Slamet, wa, bilong. Bektiku katur ya, wa. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tuwa tampanana. Tak gegem dadaku kok cilik terus to, wa. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, wa. Heeh, heeh sehat. Siwa Togok sehat, wa. Iya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok iso dawa, wa. Mbok wis kowe iki ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Edan omahmu saya apik, wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning mburi kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa, nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester apa? Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa, men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, wa. Tapeke ya, wa. Lah, ora tenan to, apa-apa ditembung to. Gawanen-gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sendelke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gombinatara wis gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene, wa. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire, sisip sembire, sisip sembire kowe kelangan adi, wa. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah. Nek mung niat kepengin bangun desa, aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakanmu kabeh. Iya. Dedrek rembugane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar Mar. Nek nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nylekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan pukulun. Ah, pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe? Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nimbake sumpah, kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Us. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Heeh, aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Perang. Heeh. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik, rasa njaluk ya. Menang perang, menang perang. Aku iki terus bapak Bathara Guru teka, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tok gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Ha terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen. Ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Wa. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundul atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya. Kuwi merga nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOGOG. TOGOG Togok. Aku pasrah karo Siwa TOGOG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kowe ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan, nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya, Himalaya, Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala, Bala Upata. Cingkara Bala, Bala Upata. Heeh. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan, kowe lagi mlebu ana ing kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu, kowe pecah mati. Waduh. Apa kayangan ki gawat to, ana bodyguard-e barang. Sapa Cingkara Bala Bala Upata? Heeh. Lah terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleneng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan nek dibajul wong wedok, aku kan mampir sik lho wong. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone, ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathukke, aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka to? Heeh. Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Iki kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok totok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa. Ha. Ora omong. Ngampet-ambegan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka, muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambegan. Wis ngono ya tata-tata, aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki ming Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki ngampet wis ket mau e. Omong wae malah pidato. Oh, ge wis. Ya wis, ge wis, toto-toto. Ge wis, tangane ning dada. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana. Om eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandene dewa ngejawantah mila sak ciptane dadi sak sedyane ana katarima panyuning Kelurah Catugara ilang wujuding Kelurah Bagong nenggih panenging Pandhawa satra ing Madukara Raden Janaka. Jan arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Kowe ra gaya. Kanggre Kura Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Togok. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Togok. Padha-padha. Aku tuduhno dalan sing anjuk marang kayangan Togok. Malah jijiki. Wis ben nengke wae ora. Ayo melu lak, aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun cinendra kaya sekar puspawarna. Rasa nggo gendhing. Aneh-aneh ora. Wong nganggo gendhing puspawarna barang ngopo? Raden Janaka tedak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wis jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya tegu. Murayut Dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyang gok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo, yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ora togak togong togak togong. Ora budal budal. Yo yo mangkat yo. Ayo togok budal dina iki togok. Togok. Leru kamar. Kenangan sutu, kenangan sutu, dandil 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 tung gendrung, kenang sutu, dandil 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 sutu, dandil sutu, dandil ketunda dandil. Wah, edan. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Badrana ya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendhapa Kabagongan. Padha raharja sapraptamu, Semar. Ha, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampeyan rawuh mrene iki sing dadi tuan rumah aku. Carane kraton aku nalendrane sampeyan ratu sing rawuh neng negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kae jan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bar ngisak aku tok kon tekan neng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah beseke endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem. Rembugan sing apik-apik ora tau gelem nek ana tulisane gendunen menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti ora mengestoni sekali-sekali. Ora masalah. Nem wonten jawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lha iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolan iki, Badut ora. Iya, nem tak tampa. Pengestune bapak tampanana ya. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan Rama. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki rak lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ah iya, iya. Nala gareng padha harja sapraptamu? Kamas, kamas telek. Nala gareng padha harja sapraptamu? Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Ah, pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, slamet, Truk. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Ma, Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendapa separo gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Slamet tekamu to? Slamet. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalahke aku, Pak. Nyalahke sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Heeh. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa iki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ah iya. Andra ingkang puspita. Kosek kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sithik terus lagi mengko handrah ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nilik ana nang jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumpokke krakal aku saka kali. Iya. Ah, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku mbangun desa, mbangun desa kuwi tegese mbangun ora kok mbangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora mili. Dadi siji sing marai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese keresikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Heeh, heeh. Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik, kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Heeh, heeh. Nah iki arep do tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Merga lapisan ozon Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat ki ketok le panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon ki apa to? Nem, ozon ki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Heeh, heeh. Ngono ta, Pak? Heeh, heeh, wis. Mbah, perkara bener apa luput? Sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayom, ayem, trentem niring sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya. Anjreng kang gosek gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah henjreh hunjrah henjreh. Ya apa ya, Pak? Kosike, kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ha iki, iki ngene. Rawuhe Bapak Nala Gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak. Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek. Sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning nyengsarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara mbangane kawulaku. Nah ngono ta? Montormu Yamaha 75 didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul le. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse didol sisan. Dadak rekoso golek ramban. Terus, trontongmu didol. Ah, cuma. Moh ae dienggo golek wedhi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon? Heeh, heeh. Ning aku moh ngebot-boti para kawula. Aku moh njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Moh aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik, nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? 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 Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara-ndara Pandhawa, ndara-ndara Sinuwun Darawati, Sinuwun Mandura, pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik, luwih-luwih kowe nganggo soposral. Apa, Pak? Soposral. Mari jegose pro po nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen, Tru. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyol-tanyolke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspita rum kasiliring samirana mrih om sekar gadhung oh ngas kandanyo oh om maweh raras retnaning griya om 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 ing. Susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biyawarake mring kawula sak desa Pringapus tak klumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa to sistem. Sound system. Ha. Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak. Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecor, ngecake semen telu kae. Wis nek semen telu ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedya 150 sak ngono apa piye apa 200 sak. Nggo tuku gundulmu piye? Malah nesu to kono diomong kok malah nesu ora. Amen telu e. Oh, kowe adol pit. Heeh, ya piye gong piye aku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak ki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, lha edan. Aku ki wong tegelan kok. Santai aku. Ning ya mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun Pringapus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok e, Tru. Oh iya. Balok, balok wak kayu rumangsamu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ayo saanane. Ning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi. Sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedeke, mengkari golek wesi. Wohe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis ora apa-apa ta sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya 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 iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe iki. Aku dhewe nggagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong ki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhamu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku, nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Oh, iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku jane, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu moncrot yo. Kandhani kok mesti sembrono, ha? Mumpung saiki durung kelakon, mumpung saiki durung kelakon, kawula Pringapus desamu kene klumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula, apa anane dikandhake nek dana prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune, wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi, 4 sasi supaya iso kelakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mung entuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu e, Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mung kari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye lha iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kas iki wis payu. Ah, mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Ah, nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan tenan kok. Kuwi apike dikapake ngono, kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Ah wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Ah kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Le nyampur ya gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Oh iya. Ah iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wah. Sing isine nanas apa gedang? Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Kowe ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh, bapak tak takoni, Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae idu geni, mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, truk, mar. Aku arep omong karo kowe. Heeh. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen. Mongko tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Es. Ngendika sing apik. Kowe mundur 6. Tutuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, oh. Ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah neng kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok menggue gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar. Sidem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama mango-mango mangonengi lir wuwu sing duka cipta berebuti mandana raras ing ong ong. Nalika semanten wus kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara dase ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging angucap sak pikajenganipun piyambak langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning kayiwangan Suralaya. Dados puyang payingan sangganing para widodara widodari para jawata, para dewa, para dewi krana midhanget prasapaning Lurah Bagong tumiyup saking Dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wismaning Lurah Bagong. Cendhak alon tata trapsilanira. Ong ngecumaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta. Yen ngandika magawe obranta. Om ing Om. Wong iki nek dikandhane ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugah ning kayangan Warataya. Iwang Piklun Bathara Guru Tru. Wah, Bagong iki kandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Piklun Bathara Guru kuwi adine bapak. Ah iya ya muga-muga iso dirembuk. Kok ana wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Lah diantrane. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer tok petok. Iki Bathara Guru ya, nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid e lek ngenteni ra ya cilaka to. Wedhus, wedhus. Kuwi Bathara Guru dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Progo. Kulon Progo ngendi? Ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cak-cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manik Maya. Ya Jati Murti. Kuwi adine bapak. Wah. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae ngene lho. Heeh, aku ya gumun. Ong wilahing. Lho malah janturan. Awigno mastu namat sidam. Bagong halus banget. Wangsulan, wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun, pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar kowe. Jare Semar ganti ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene-ene tak andani ngene. Basa dewa, heeh. Kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem ulun kuwi aku. Ah, telu saiki. Ki ulun ulun ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibur telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya, iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk om. Kowe iki guru adikku. Slamet tekamu, guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa, tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng reng reng. Ngapa? Kowe ra ku grup kita. Ya, sakarepmu, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kowe. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong, nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ki ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wongsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Aten nek idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas, tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi andados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiat nampi sumpahipun Bagong sami keplajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat Bali Martyu Kundha. Nalika semanten tumuli kula nitih priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang kula nuwun sewu. Mboten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten, namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong. Sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martyu kundha manik Kakang Semar. Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing oh oh pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja. Mula guru mbok ya aku wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya guru ene ana pangapura. Ngopo to, Pak? Aku arep dijak nendi ya, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki ngapa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beta wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo ya, Pak? Ngopo ya, Pak? Kok ngopo ya, Pak? Terucat. Ngopo ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tate suki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk prabeya nggone bakal mbangun. Ha to. Aku ra isih elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Lho. Aku urung ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Misah sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sakepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulunana ing wismamu wis nganti sak kathahing para Durandara, para Jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek, kosek. Kosek. Heh? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Hah? Ora. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan nggone kanggo nglawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan. Mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to? Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Ming merga mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu, aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Ismaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa, tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to? Hah? Hah? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara, kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak mung kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah hatimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wong ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhakake kula wis ngirit wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalekke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku suwe-suwe mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur terus waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karu-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto wadyabala Durandara wadyabala dewa. Lah lak tegese dewane do ora ngopo-ngopo to. Upama sumuk rak mung ngucul klambi to. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bima iso njangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen nang kayangan. Waton kowe iso ngglindhingke mestakane Semar. Waton kowe iso ngglindhingke sirahe Semar kakangmu iki, boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali rismanipun Lurah Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten nonton Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki nganu, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelip, menyelam, menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki prabeya nggo mbangun desa. Ha to, Pak? Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki probeyane, aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ha ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro, dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Nggih. Mungsuhmu engko ora baen-baen para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-mbunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temama. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestakaken dawuh. Mbun-mbunan kula, Pak. Wah maknyes. Edian. Kula ditumbak ya ora temama, ora. Disuduk keris ya ora temama, ora. Diserkel ya ora temama, ora. Gleleng iki aku arep ngajar dewa-dewa, Truk. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Ngene. Loro dikeki kok aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat padang ya, Truk. Ketetesan soalé ngono. Kula mboten lega raos sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepuh, kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin. Ah iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyakra bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem nun bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyen pangapunten Bapak Semar ngen bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ngene wae, Mer. Ya saiki dijajal kadek dayane. Bapak ora menang sapa? Aku wis 2 sasi ora lho, Mer. Kowe kok kumawane ora. Kekudungkelmu, Mer. Wong penyane kula niku kaliyan bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyangkra buwon sing mboten-mboten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing bale wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa gong biyen olahragawan pencak silat to? Heeh. Wah, kuwi pothok biyen. Ngarat boto papate prel ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Oh, kerupuke aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petruk dalem, Pak. Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku weling karo kowe ya. Dewa ki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa ki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa ki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus nggen pundi? Ngantemo di ngantem dewa ki dada medhun. Dada medhun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medhun. Ya, Truk ya. Ha iya. Omonge. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina ora leren-leren. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Gawe pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nala Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Sendika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Aleman Petruk. Dewa do tekan kene ya, Truk. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Truk. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan, Pak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mung mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih kono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medhun barang ki. Bapak wis ngendika to. Jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru kuwi jane mung golek dak-dakane ing pasulayan karo bapak. Wekasan sumpahku kuwi dienggo dak-dakane ing pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku Gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Gareng wis ora terdas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora terdas. Kowe mangan balungane ora terdas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas-linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, ka kok cangkemmu. Lencang muka, gerak. Tegak gerak. Berhitung mulai. Tempe 1. Sate 2. Goblok ora tau baris ora. Wis ora sembrono, minggir nek pancen kowe moh perang kowe mundur. Tan tangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya prawira tiktaya ong runanggono magawe gelarira wang wang ong. Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Heeh. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Oh ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh pacare. Udu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyatet nang kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint. Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora, Truk? Ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Mongko mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Kae sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entung musuh tukang jabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Ha. Arep tok apa anu nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge njabut nyawa aku jabut sik. Mongko lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung ih. Udus kowe. Iku senengane nek dikeplak bales e. Bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nara Gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun inggih. Bathara Penyarikan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Ya Nara Gareng ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula. Ya Petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya Gareng tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ora ngece lho. Wah, jabut nyawa, jabut untumu. Wonten menapa Pukulun? Nala Gareng pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti, ya pepundhenku. Nggih. Ginen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kowe aja mepalangi kareping Bathara Penyalikan. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadiwati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa lala garing. Ing Setyaki tinunun waduh gadanira wirang tumandang ben to truk. Setyaniku garwanira ing Omeng gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Wah iki ngopo iki ora. Ora asah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus reng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki udah sengit karo Semar iki jane masalahe apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalahe apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing tawedeni apamu? Ora minggat suara aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya, Tru. Iya, iya. Kene merganing patimu mang maju kula ladeni Bathara Penyarian. Dodo medun. Oh iya, Ding. Edian. Ngatek aji lembu sekilan kowe keparak. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Rong. Ngapa kowe wuda kowe? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon wuda. Diunjukke sik, diunjukke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Yamadipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane nang kene ku. Tra, tra. Tra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, Lho kok wangsulan? Pet-petane ndasku. Iso tangi ora? Iso. Lho. Isih iso omong. Isih nyawane papat e. Lho. Weh, lah dalah, kowe njabut aku ora mati, tak jabut kene. Aduh, ayo. Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Iki sapa iki? Brahma. Wedan. Kowe iki Brahma? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brahma Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mantili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarahe mendono. Ngawur tenan ora. Iya, tuman iki balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ana ora ngono ndak dewane aja ora sakepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Wih, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu ra iki to. Ya. Marika den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyane gandayane ong Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Oh. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk, wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sakmangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya? Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Huh? Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Ah, mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho, Le. Menawi Kakang Semar purun, tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki notohke nyawa kanggo anake, nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak, nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya nek aja, Truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia, bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing, aja Petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula, kula. Nala garing aja. Ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa, wis ben. Aku wae, Pak, wis ora apa-apa, wis ben aku garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kyai Semar Kakang Semar, nanging lebet Nala Garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingkang dados panyuwun kula, menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye Nala Garing? Wis ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya ya wis ndek ide ngono lho. Nek kowe arep ning kayangan iki dheke wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis, nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis, aku Nala Gareng karo Petruk sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal sak menika sareng lan lampahipun ingkang rayi. Iya iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo. Wis, kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngikhlasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan lan. Lah witena piye? Wong ya aku ki ora menawarkan kok. Aku ra kon karo kowe, aku ra kon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku ra kon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anak aku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang Ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku, Andra. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Ora usah nganggo gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjing setan tane. Ya truk mangkat yo nderek bapak ngundak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak kle. Ah.